Mbojak rono aku ping 3 aku ngejak awakmu lho. Iki biasane niku sing ngejak kula. Genten jenengan mriku kula mboten dijak to Mas. Ambok ya ora kali niki to. Ora dijak to Mas. Alah awakmu. Pak Eko Bilawon. Biasane piyayine nggih mirsani Lah nggih sedulur suruh kuben. Niku asli saking Laladan Ponorogo Mas. Lah mila saking menika. Niku Suruhan. mapane manggene teng Desa Pulung. Pulung. Kesugihan mriko. Oh. Beliau Pak Eko Bilowo manggenipun wonten ing Padepokan Suru Gubeng. Nggih, mbok menawi dalu menika mirsani live streaming, mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing barokah kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Tungane ndrindil ben sesuk. Aku yo mbek dijakne. Awakmu lho sing asese biyen aku geder saiki mbok tinggal. Reng, Mbak Elisa iki apian lho karo Madangkara. Estu ta? Le menehi job iki bolak-balik. Neng kuwi Juni kuwi neng ngendi Bekasi. Tuan Pak Eko Bilowo. Oktober neng Purworejo kuwi ulang tahun DPRD Purworejo. Tak colike lho aku ra mangkat aku. Wes dulur Madangkara tak wis mesti sesuk bakale kondang ning kono. Pak sakmene iki mesti alon-alon iki kebak aku yakin banget nek Pak Cahyo karo dulur Madangkara mesti penontonnya akeh Mas Gareng. Itu tok tenanan wong Trayo nyambut gawe prigele kaya ngene lho. Selagine wis sing balu gawe wis sarjana. Engko niku kena dige totonan to Mas. Pemimpin kabeh ana sing kepsek. Ana sing apa dosen, guru, kan pengarep pengajeng kabeh carane. Betul. Kowe barang pengajeng ra Mas? Alah aku elek-elek ngene ya SPD lho. Apa SPD? Sumpek perkara duit. Ayo padha wae. Nggih menika ngaturaken caping gunung buat Mbah Lurah yang masih hadir. Siap. Ugi Mbah Lurah sono keling. Nggih, Mbah Lurah winginane mriko cedhak banget. Alhamdulillah namung dledek ngalor sithik. Iya. Lembean Magetan Mas. Oh nggih kalih anu Mas Alek. Nggih. Wah nggih nika nggih anu somet kula nika. Nggih. Monggo pangkuripun Mbak. Caping gunung jengglengke gitu. Oke, kowe kono. Sing kuat Yahmene iki ya kuat jenggleng. Lah ya boko-boko ya wong tuwa ki ya sithik-sithik to ya. Coba padakne awakmu sik enom arepa 3 sasi pedhot, 2 sasi tambah neh, 3 taun pedhot, sesasi oleh neh iki sik kuat ae. Beda karo ngene iki. Piye nek kamu? Watuk wis mengkis-mengkis. Ambekan wis karek arang-arang. Amin. Boten tegese ambekan arang-arang niku lek menika niku kula pas donga. Oh iya. Dadine lek urung oleh sak ngoten nggih ambekan. Nggih. Monggo Mbak Lisa angkuripun caping gunung. Saben bengi. Pambudutan Mbah Keling ta niki wau. Betul, Mbah Keling tasih lenggah nggih. Tak tenani aku tak rono aku awakmu tak ukur resik aku tak jeblet. Sangoni terus ya. Nyawa Dawi balura do Banten, balura Sporjo kabeh mesti lek jenggreng semangat. Kudu ngono ya. Harus semangat melu wong Ponorogo kuwi kudu semangat. Betul nggih. Yang pertama tok, kedua, ketiga, keempat mbuh engko. Ya delok. Saya kari kecret-kecret ya. Ora mungkin. Elisa ngerti basa kecret barang. Semangatnya tuh makin lama saya entek ngono lho. Ya ora kecret-kecret yo gaene diguangi terus kok ya. Tegese diguang ning jaba kono. Nggih. Dosane. Nggih. Yen memajang mong karo janur kuning ya seneng aku nek carane jlengi bareng iso mak jlek jlek wah penak nek kuwi nak rene Mas Cahyo apa ketoke kepengalamane kok wis berat apa pengarane ya kok jane jelek bareng penak wi iki antarane iki
gamelan karo tibone iki kuwi padha. Pikirane gareng sing reget kuwi. Iya. Nggih, Mas. Tetep penak. Beta ya. Iya. Coba nek rono Mas, ngono. Ngopo? Nek kene ta? Kene iki kene. Kene ta? Sinden kuwi lho, jengleng kuwi. Iki ta? Nuwun sewu Ibu nggih. Ya Allah. Bakbu wis enom sing timur. Nuwun sewu lho Mbak nggih. Ya Allah. Piye? Tega aku jengleng iki. Lah ya kan kuwi kualitasmu piye? Penak rene rono ki penak apa ora? Kowe tega tenan apa ora? Ya delok coba ora. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ora ngatasi gareng. Jajal iki winong dijengleng yo. Winong. Winong. Oh, yo. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya. Kene. Lumayan. Ra ono awane ra. Lumayan. Ya Allah. Ngapunten lho Dik Winong nggih. Namung kula mung saged mak crut. Ngendleng kok jerute ngawut ora. Nggih, lho suarane mak klotak ngoten kok. Bir kita. Bir kita. Niat. Ora muni. Leh. Munasirah. Niki. Nggih. Ya Allah. Iya. Alah. Mira. Digoleki kok temu dhewe. Ayo, Sang. Ayo. Iya. Iya. Ya. Ayo. Ah, jodone, Mbak Tuti coba kaya apa, Mbak Tuti? Sik iki kok ora. Ora oleh ya. Bukesi to? Oh, bukesi sik, bukesi. Ra apa-apa, bukesi ra apa-apa. Kok dilopati ya Mas Estu ya. to. Mboten napa-napa to, Pak. Ikhlas lillah taala. Saestu. Oh. Engko ora bingung nulien. Ora nesu aku, paling gur tak tugel gulumu ngono. Estu Mas saya ya nggih. Ora apa, ayo. Nyilih sak blukan. Ayo gur bluk kae. Ya Allah. Ngapunten Bu, ya Allah. Biasane ning omahku ya bluk ngono. Mas ngeten nih. Hah? Ngeten. Lho kowe wong lanang aja wedi karo Piyai Putri. Kudu diwaneni. Waneni. Oke, baik. Iya. Apa? Mantengen terus ganti. Kowe wedi, mergo roh tangane. Lah jegleng karo merem. Merem, ayo. Ya Allah. Yo. Iya. Mbak Tuti iki, Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Kluthek. Kiwane Bukesi, ayo. Ya Allah. Luna mayanya Madang Nuwun sewu Mas nggih. Napa? Kula ngampil tisu. Nggo apa? Mbok menawa. Nuwun dipangestu dulur Kedung Bathek nggih, Pak. Nggih, nuwun sewu ya Allah. Nggih. Ngapunten. Ya Allah. Iya. Oh, kaya kuwi. Ya kuwi jodohmu ya kuwi. Kuwi karo sapa ae muni oleh Kan munggah Mas. Ayo sing Kene. Muni ya iki kok Luna Maya padha. Ya Allah ya. Apa? Boyoke aman. Alhamdulillah. Asam uratku wis rada suda. Piye neh ora? Upang esuk ngene iki. Jajal marep rono. Ayo. Ayo kembang wae ngono gek dimantepke sisa. Julen ae. Sik lek polahmu kaya ngono garing ling jengleng kapan? Lah pun kajenge to Pak Yoyo arep sesuk arep engko ini kan kita berdua, iya toh? Ya arep kita berdua kita awakmu polah kuwi terus neng ku arep Lho, wong lanang ki ya kudu sembodo, iso melayani wong wedok model piye sampean ya jembur apa ketok anune tok ngono ya tanjakne tenan. Oke, baik, marep rono, Nduk. Iya. Piye Mas Gareng? Lah wong bokongku ki lho. Oh, kowe kok ngono kuwi? Sah. Piye? Dumukno dengkulku, Nduk. Apa? Ya Allah, jajal tutuk, Nduk. Tutuk, Nduk. Ya Allah, sing tengen, Nduk.
Ngapa Mas dengkole muntir? Iya jajal kowe kek tutuk iki. Kowe ora tutuk. Lagi iki dagelan adu dengkul lho. Kowe ora tutuk jenenge. Ya apa aku iso aku nuthuk ya ngono kowe mah aku nek dipangdo terus. Kowe iki lek kanggo tangan ke nuthuk lek kanggo dengkul kowe ora nuthuk jenenge. Nuthuke nganggo apa? Kowe iki lek kanggo dengkul jenenge okol. Ya wes neh apa piye? Yo neh. Kembang yo Ti. Ayo. Dek kethek to, Mas. Piye perasaanmu piye? Jane aku jingkrung barang kok ya muni ya. Salahmu ngejak ngadeg aku, rekoso ngejak ngadeg aku. Waduh. Aku ke karo awakmu ke ora rekoso ke ora. Ngapa? Terus klolore Ngapa? Ngapa? Aku ke ora rekoso karo awakmu, Mas Aryan. Ngapa? Muni apa? Mas Ayoku tadi. Ngapa? Mas iki Mas Jo ben-ben ngawi lho iki ngawi. Mas Ayoku tadi. Ngapa? Iki lho sidanmu kok akhir bengi kok mesti mekrok. Meleleh. Ayo. Yo, Malisa ganti. Coba nenek sesuk ora ngono mampu ora. Kono kok muni terus ora. Oke, nek canggih iki ya jelas ta. Ya ora mesti. Alah ya wis ngaton. Wis kaya ngene kok wis sabar. Oke, baik. Ya Allah. Ya. Pecinta Samani musuh sinden Madangkarane teran jileput wirung Munasira sing adeg lho. Oh, tenan iki walalasan sampean entek rampal pokoke balunge metu kabeh. Ora masalah. Munasira Kene pijet urat pirang-pirang kok. Nah ya rasane sik kuwi Munasira kuwi Mbak Dian coba. Iki ta. Ayo. Ayo. Iki. Ae. Tuti. Kandhani wis kuwi wae pangkat kono. Werene wae Mas rejo ning ndi kalahku wae Mas. Mula lek ngarah aja dhuwur-dhuwur ngono ayo. Mas Sahyo. Nah, Aku ki jane nasibku bengi ki apa ya? lah ngapa? Oh kok dolanane Caca iki kok dikek barang apik ora gelem blas. Kene tak citese ayo kono. Mas, ora sah mbok cidal. Lah ngapa? Tutukne gawe cempolo. Oh iya. Aku mulai ra gawa ora masalah. Panas udan. Tarian Mbak Lisa. Ayo. Yayo. Tempe goreng dipangan karo madang. Iki obate keri. Iki ketoke kok Dipangan iso karo madang. Kok Solo ki lali ora nyangking. Bene pantuni sak karepe ngarepe. Oke. Mas Gareng, Heeh. aku sayang. Ya Allah. Iya. Namune. Pisan kas. Iya. Tuti. Iya. Ya wis kuwi jodohmu.
Rasa golek ning ndi-ndi wae nggon aku rene. Rasa golek-golek ning ndi-ndi cemepak iki lho. Ditampa apa anane? Oh iya. Tampa. Sing ikhlas man rene. Aku ya sirkuyar napa kono lho sajane. Tapi nyawang awakmu ngono ki aku ya bingung. Ning ya ora apa-apa. Ya, Dik. Ya. Latihan. Ayo. Panas udan, Ding. Ayo. Panas udan. Udan panas, panas panas, panas udan, udan panas, panas udan. Haling, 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 haling. Tutik metu setitik. Capek. Terus, Dik. Caper lho karo Mas Garengan. Ayo, Dik. Variasi Pak Yoyo. Variasi. Ayo. Suara suling Komandang suarane Timun sigarane Ayo masuk langganipun samping gunung negarane Ilumane banyu Ayo, Dik. wekdal mangke rampung langgam caping gunung langsung dimedle kalian podang kuning. Nika ugi pamundhut saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng. Enggak? Syukur bisa
Terima kasih, terima kasih. Mbak Tuti saged pinarak. Mbak Lisa tetep jumeneng dhisik. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken karyanipun Mbah Sukron Sesideman. Mang patah Mbak sinten salah setunggal Mbak sinten? Niki wah Mbak Mira. Mbak Mira Kirana ya, Mbak. Mbak Mira Kirana. Nggih, Sesideman niku nggih pokoke dulur Ponorogo ya pokoke ya seneng banget. Seneng mesti kuwi. Gubuk asmara, podang kuning, Sesideman. Wajib pepeling, wajib. Lambayan Dian Munasirah. Mbak Dian sekalian boleh dua ya. Lambah-lambah. Centang kok ya. Merah-merah dudukne tengah sing rada ijo-ijo dudukne ning pinggiran. Dan biru. Kalau wingi anu Mas Gareng karo Mbak Lisa. Tembange Mbah Sukron Ula Tampar niku nate kula ungelke teng YouTube niku kena hak cipta. Waduh, lah niku. Ning kula nggih mboten kesusu nesu, kula golek isik teng Google iki sapa? Wah, kok Wami CS Jakarta. Kula berkomunikasi, ternyata ada hampir kesamaan lirik kalian napa niku melodi. Kesamaan melodi, tapi beda kata-kata. Nggih, akhirnya dipun lepas sak menika sampun aman melih. Oke. Ya wong tek-tek dhewe diunekne kok ya iso kena kaya ngono ya Nduk ya. Ya. Kaya kudune ki ya barang tek-tek dhewe ki lek diwehne ki ya tetep dadi Nah, apik. saiki ki do rebutan hak cipta Mas. Mongko jaman biyen Kinarto Sabdo, sinten mawon pujangga jaman dulu nek gawe lagu band dinggo sak karepe. Dadi iso langgeng nganti saiki ngono. Tapi nek misalnya ada nganggo ngono ya aja ngeweh apa jangan menghak miliki lho. Ya padha wae karo dulur Kedung Banteng lho Mas Cahyo. Pripun? Wong coy hak cipta ki ya hanya satu. Hak cipta itu hanya satu, muga-muga sing nyiptake ya bapake, sing ngandung ya ibune. Iki mula dulur Kedung Banteng niki sedaya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Sesideman. Monggo. Nggih, bawanipun cobi saking Mbak Mira, coba Mbak Mira. Ayo. Mbak Mira. Dandang gula. Nggih. Muridé Mbak Nur mula ya meh padha cengkoke karo suarane. Ayo. Tenan kok jan jegek. Go. Nano. Sawan aneng kutha gedhe Hop oper Mbok Yarka. Ya. Mbak Elisa, yuk. Suara. Itu dapat jatah aku ya. Bakal bagian. Suara kurang pramono ning wasis Reng, raketang sithik reng. Ayo. Angungkrung marang bendara. Awakmu?
Kok titik men? Lah ya sapodo tok, Mas. Anggaran, Mas ya. Sang dia Kualik. Oh, kualik to. Nggih, kualik. Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Bareng Terus resno Yo Yan, angkatan dhisik. luweh becik patenan timbang Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Waris Sugiono ingkang sakepareng nyimak. Ugi ingkang kepareng WA menika saking Gondang Baru Monitor saking griya inggih sembah nuwun. Saking wah ngopo iki? Semangat Pak Dalang, sehat selalu. Semoga pertunjukan malam ini menghadirkan jok-jok kelucuan yang halus cerdas, barokah semakin gemilang. Beriman amin. Wah ye. Mom Tintun. Ayo nggih. Ugi saking Mas Yosi streaming. Pak niki penonton 3000. Yo. Nggih, terima kasih ingkang kepareng monitor wonten YouTube matur nuwun ingkang tanpa upami katresnanipun. Munasira, nggih. Urip pena kutha
Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Nggih. Sesideman sampun, Mbah, jantenan penghibur digagerakne saya alon-alon bari ngono langsung gayeng. Nggih. Wong janjane ndalang niku sing angel dhewe nggen limbukan kali goro-goro, Mas. Teres. Mergo kudu ngedum piye grafike gen kepenak ngoten niku. Tur ya iso rata pamundhut. Minimal nggih sak layang niku satu lagu sampun saya margi kuatah sanget menika Sutresna Budaya ingkang kepareng kirim nawala wonten mriki. Nggih. Winong Birgita ya Nduk katresnan sejati. Ha nggih. Iki biasane sing napa request niku kadang-kadang sinuman. Leres menika perwakilan saking panitia. Nggih. Mugi kanca-kanca parkir, Mas. Nggih, Wis leres. ujung kidul ngantek ujung lor Cancut Taliwondo sampun napa niku ngrigenaken anggenipun parkir. Nggih, leres. Nggih. Mobil sepeda ora karuan kae. Semangat kagem pemuda Kedung Banteng mriki. Lah mila menika perekonomian saged berputar menawi enten wayang ngeten iki, nggih to. Sing dodolan ya do payu, sing duwe tenda sound system ya payu, senimane ya entuk rejeki. Kanca-kanca parkir modale mung dream karo Rafia nyatane ya dadi dhuwit. Amin ya rabbal alamin. Pokoke ekonomine jalan kabeh. Ya Nduk cah loro. Monggo. Monggo dipun aturaken katresnan sejati. Monggo, yuk.
Sik, aja lungguh, sik. Apa, Pak? Apa, Pak? Mulai kali Mbak Lisa. Sisan Mbak Dian, yo. Nah. Apa ini? Yo, iki kusumaning ati. Diganti aja, Pak. Anu. Suwijaya. Bukan. Itu pemundutan ya, Pak? Cinta mulia aja, Pak. Cinta mulia. Diganti? Ya. Saya tahu ki ora enak Cinta Mulia. Itu adanya apa aja, Pak? Kapilut. Aduh. Ayo. Kusumaning ati wi lho. Sama apa itu? Karo gadis manis Kalimantan. Nah, itu aja. Hah? Gak iso. Makanya anu, Pak. Apa? Ini cinta mulia aja. Iya loh ini. Enggak apa-apa Mas Cahyo. Kusumaning ati aja. Nggih. Oh, Mbak Tuti kusumaning ati. Apal, Ti? Oke. Ti, melek. Ayo. Oke kali Mbak Elisa kan. Ayo, Ti. Kuatan Iya. Ti. Ayo. Ayo, oke. Ayo, diaturake. Nggih. Niki sinden-sinden Madangkara iki wah sak menika perkembangannya luar biasa Mas Gareng. Nggih leres kok ya. Niku Mbak Birgita terus Mbak Winong, Mbak Tuti saniki medal king Madangkara ngoten pas ngriki praene wah bintang tamu menyusul Mbak Elisa. Oh. Leres. Iki sabtune napa? Kusumaning ati napa? Dik, Kusumani ati. Ayo, nggih. Kowe tengah lek ngono, Tik, tengah. Ayo. Mbak Tuti tengah. Ayo, nggih. Pemandu. Nggih. Pemandu PL. Pamundhut kok ya. Pemandu. Lan menika nggih wonten pamundhut ingkang dereng saged kula aturaken nyuwun pangaksami ingkang agung saka akehe. Nggih. Nika kula rut dados tunggal Kusumaning ati. Nggih. Monggo dipun aturaken kanca-kanca. Ayo dados.
sembah nuwun, matur sembah nuwun. Anak sing meh kari. Apa? Caksi iki ngersakake angenteni. Ayo. Sake adoh e. Ayo. Tur iki disusul nganti tekan kene Mbak Nadia iki ado-ado kok Blitar. Iya. Terus sing gawe iklan Caksi kuwi ya Mbak Nadia kuwi angenteni langgang. Iya, karyane Mbah Mantep. Ya diaturake terus. Iya. Sing dikersake ya kuwi Bu Kesi. Dasare ya Bu Kesi gara-gara urung nembang ya. Ayo. Entuke akeh dhewe. Ayo. Istriku, ayo istriku. Ayo. Jadi ya penggemar ning Ponorogo isih akeh. Iya. Malah dhisik Bu Kesi yen karo kowe jaman suwargi Mbah Anom yen Ponorogo sinden Kesi ngono kuwi. Ayo. Yo kinantinipun Bu Kesi ben komplit. Ayo bawa ya, Pak. Sanadyan hamung sedhela nambani kangeneng karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modone wahyu janji tansah sumimpet jroning kalbu
matur sembah nuwun Bu Kesi. Lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng sedaya para panitia, Pak Kepala Desa, Pak Haji Karsono selaku Ketua Panitia lan sedaya perangkat warga masyarakat ing Kedung Banteng mriki. Sumrambahipun sedaya para pamirsa. Mbok menawi wonten kirang lalepatipun anggenipun Petruk atur panglipur nyuwun gungi samudra pangaksami. Pamit karo kanca-kanca barang Madangkara yen klerune selama ini ning panggung linggo jloki kanca-kanca njaluk ngapura. Ayo harus sinden-sinden barang njaluk ngapura Mbak Lisa ngapunten nggih. Karo Mas Gareng terima kasih panjang kuyunge. Ayo nggih. Yo mbacut neglari crita muga-muga bapak anggene mbangun kayangan ana Gunung Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Yo. Montor tinon lir kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katigo ing Werkudara jlitheng Kakang Gupi Dimas Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Ndrawati Ripalungguhan iki mestine jeneng sira sakloron wis uninga lamun to Kyai Semar Jengkar saka Karang Kadempel munggah ana ing Gunung Tidar anggone ambangun kayangan mongko wis cetha wela-wela wiwit kuncung nganti gelung para Pandhawa tansah digulawentah dimong kelawan Kyai Semar yen panjenengane nembe repot kagungan kersa kaya ngene kaya luwih becik lamun to si Adi Sakloron uga melu mbebantu ngenteng-entengi marang sesanggan mula bab kuwi sing bakal ndaturake marang jlitheng kakangku yektine para Pandhawa mung kepengin nderekake panjenenganmu merga antarane Kyai Semar karo Kresna padha-padha sang pamong agung yen Kresna kuwi reksakaning jagat Semar kuwi talining jagat tegese loro-loroning atunggal ingkang bakal nggawa marang karahayon tumraping bumi saisine pramila saking menika Koko Prabu menawi wonten liraning penggalih monggo samangke kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Tidar luwih kebat kaya luwih prayoga muga-muga sedya sing hayu kaya mangkene bisa ambabar rahayu Yayi.
Pandya kala Pandhawa biya gumulung mangung siring tata Kurawa kambah kungkih srukatitik katut mirut larut para ratu ana satriya bagus sing mung ndingkluk nyawang karo wewayangane dhewe ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna. Ya dasar para nyata. Kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Ya. Kowe aja dadi pepalang, aja dadi sandungane laku. Anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar. Apa sing nduk karepake? Matrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun to nantang perkara karo para dewa Suralaya. Mula kudu dilereni. Yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik, aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar. Blangap-blangap paton ucap. Kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka. Wah toblak. Yen pancen ora kena ginawi becik, maju para ngarsa. Nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Sandak saut abor mustakamu kowe.
Kiri-kiri genyoler Prabata abang kawlagar manguhing mungsuh paminta lawan hangrulir sing nabdo kadyayan gal nubro ing latala ngaglah neng tengah dalan gagah gedhe dhuwur crapang gumbalane melang-melang diadane sak tebok jembare pating granteng otot bebayune sawa panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aranku minggira Semar Ripalungwane iki bakal tak seret wandane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara gincah pati tebak srampat hilang nyawamu
Ah! Wait! Ah! Orang ngondro sepiro kadigdayane Dewa Srani klawan Jaramaya. Kengkang kula jagaaken kantun paduka pukulun Bathara Guru. Pangungno ranglan dewa bangi jroning pasarean Samarika den prayitna semurire eka bali Tityane Kodayani ereng-erenging Gunung Tidar wonten wisma alit-alit ingkang jajar-jajar sinerat mawi diyan ingkang maken kancar-kancar nenggih sinebut ing kono warung arum dalu hanenggih papane para wanita tuna susila ing samya nyambut damel kanthi anyade dumateng sariranira ngladeni dumateng para priya ingkang ngumbar dumateng birahi mangkono tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya sigra mrepeki paring pitutur piwulang sarta pepenget dumateng para-para ingkang nyemplung wonten ing juranging kanistan mrih purun ngambah dalan rahayu eling dumateng Purwa Duksina Amatangi jroning pasarean
lir sapada tumiling hangulati Puspita metemindah kang warni midering taman hanon kang sekar waras iki ing menika wonten piyayi ingkang kepareng rawuh wonten ing warung Kularum dalu ing ereng-erenging Gunung Tidar. Nitik saking piyayinipun menika sampun lalu ing yuswa, sampun sepuh. Parandine kok dolan wonten ing warung remeng-remeng kados mekaten. Jengandika menika sinten ki? Diwanwake wae. Aku iki Semar Badranaya ingkang dedhepok ana ing pucuking Gunung Tidar. Hanane aku merpeki ana ing papan kene yektine Semar melu trenyuh, Semar melu prihatin nyawang kahanane para-para putri ingkang ngedol sarirane kanggo srana nyambung kelawan umure. Yen tak sawang kowe iki isih ayu-ayu, kowe iki isih enom-enom. Lan mestine menungsa kuwi pinaringan piranti genep. Dening pangeran diparingi mutiara sing cacahe 4, ya kuwi antarane agama, moral, akal lan uga rasa isin. Agama kuwi pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa diparingi tentrem lahir batin, slamet donya praping delahan. Kuwi agama. Angka 2 ya kuwi moral. Kuwi gandeng cenenge kelawan budi pekerti solah bawa tumindak ingkang hanjok marang luhur lan uga becik. Angka 3 akal ki nggih ngulir budi, ngulur nalar lan miwir pikir. Satemah kanthi landhesan agama, akal lan moral, menungsa bisa mbedakake iki barang sing apik, iki barang sing ala, iki sing dadine ngibadah, iki sing dadine dosa. Ewadene angka 4 sing pungkasan rasa isin. Rasa isin kuwi sing duwe ya mung menungsa. Buktine ora ana kewan, sapi, wedhus, kebo kae katokan yen ora dikatoki karo menungsane. Nang nyatane ripalungguhan iki yen tak gatekake wis pirang-pirang puluh taun, para-para wadon iki padha ngedol sarirane mapan ana ing kene. Mongko wong wadon kuwi uga sinebut putri. Tegese puputri perkara. Sepisan ya kuwi manembah kelawan Gusti, angka 2 ya kuwi sungkem kelawan Rama Ibu, angka 3 ya kuwi bekti karo bojo, kuwi putri. Wong wadon ki wadah tumangkare menungsa ing jagat raya kuwi ditentokake dening para putri merga sing madhahi wiji satemah ngandhut lan uga nglairake jabang bayi ingkang minangka penyambung sejarah supaya tetep ngrembaka uripe menungsa ana alam donya ning parandene kok malah wadah mundhok regeti kanthi patrapmu sing kaya ngono. Mongko yektine wong ki lamun to gelem sinau, wong ki gelem
neliti kanthi permati neng donya ki sepira to lawase. Saka bocah ngerti-ngerti dadi nom, saka nom ngerti-ngerti dadi tuwa. Wong tuwa neng ndi parane bakale sumewa ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Kuwi wektune kaya digelak. Mula para sepuh kae ling ngendika wong urip ana donya ki ngibarate mung mampir ngombe ngono kae. Lah, perkara besok ana ing loka baka papanmu mbuh neraka utawa swarga ya gumantung tanduramu ana ing alam donya. Yen tanduramu becik dadine ya kamulyan, yen tanduramu ala dadine ya kasangsaran. Mongko sing jenenge nindakake saresmi mongko dudu bojone dhewe kuwi uga sinebut zina. Zina ki dosa sing gedhe tumrape menungsa. Merga ya bab iki sing bedakake ngantarane menungsa karo makhluk liyane. Mula para kiai, para sepuh kae nate paring dawuh lumantar warite lan endahe tembange iki dandang gula. Dene surasane dandang gula kaya mengkene. Kawruhana sejatine urip iku ana lem donya ngibarate mampir ngombe ngibarat peksi mabur oncat saking kurungan reki pundi pincukan benjang iwa kongsi kaleru ngibarat wong lunga sanja jan sinanjan ora wurung bakal mulih mula-mulanyo. Aduh ya. Mekrahina semobang bang haruna kadi netraning uga rapuh sabdaning kukilaring kanegara saketer kini dunganing kunglir wuwusing wene panca aduh Kyai Semar kalian matur nggih Kyai anggen kula tumindak maksiat kados mekaten nyade dumateng badan kula menika yektosipun nggih mawi dasar kula menika sampun mboten gadah pedamelan menapa-menapa dasaripun kula dipun tilar dening bojo kula duka teng pundi purukipun kula kedah mlawentah anak ingkang cacahipun sekawan ingkang sedaya menika kedah kula ragati anggenipun mapan wonten ing pasinaon utawi pawiyatan nadyan to cara kula menika kebak dosa ning kangge mulyakaken dumateng anak semanten ugi kula Kyai kula menika yektosipun ceklek manah kula rumiyin kula menika nate palakrama kalian priya janji sebaya mukti sebaya pati ning nyatanipun bareng kula mbobot lan lairaken anak kula bojo kula menika minggat nilaraken kula Kyai lampan kula awrat semekat nastening lutira kawang-wang gegono sang sumirat begegek ugak sadulita Nduk nadyanto kowe nganggo dasar apa wae nganggo pancatan sing kepiye wae lan uga lelakonmu sing kebak pait kaya mau
kuwi mujudake pendadaran saka Gusti pacoban saka pangeran merga wong urip ki yektine mung diuja lan diuji manungsa urip kuwi saya kandel panembahe ya mesti saya becik pakartine wong yen apik tumindake mesti saya gedhe cobane nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo srana jembarake rasa sabar lan minangka cagake rasa ikhlas kejaba saka kuwi menungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji wong yen diuja mesti bakal diuji lan wong sing diuji kuwi bakale diuja mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake mula sing setiti permati lan ngati-ati wong sing sugih kae ya diuji ujiane wong sugih ki dadi serakah wong pangkat ujiane dadi murka wong pinter ujiane dadi wong sing semungah sesongaran ewadene wong sing sregep ngibadah ujiane dadi wong semuci suci rumangsane ning donya sing apik dhewe ya mung dheke tok pamedaring warsitaning ati sumantaka nirupa jangga samangke kula kedah kados pundi Kyai kula kedah kados pundi Kyai ngene wae aku ana pucuking Gunung Tidar ki gawe padepokan luwih becik ripalungguhan iki damar mancung cupeten anggenmu tumindak maksiat kaya mengkene melu karo Semar mbuh engko neng kono kowe pakaryanmu apa resik-resik apa kudu isah-isah masak lan sak piturute lakonana kanthi ikhlas kowe aja kuwatir wong urip kuwi yen pancen diuripi karo Gusti sing Maha Urip mesti bakal dicawisi penguripan waton menungsa gelem ngrembyah sikile gelem jangkah raketang sak propirane yen kok surung donga dadine iki mengko kowe bisa ndawake umur kanthi rejeki saka pangeran matur nuwun Kyai matur nuwun Kyai sak sampunipun anak-anak kula manggula wentah lajeng nasib kula menika pripun kowe jenengmu sapa kula Prawira kula menika ingkang dipun sepuhaken mapan wonten ing mriki ingkang ngayomi dhumateng anak-anak kula kala wau yen sakmangke cah wedok-wedok niku manggawa teng padepokan jenengan njur kula mangke pripun tegesipun boten badhe wonten tiyang jaler ingkang dolan mriki kula kelangan sandang pangan titikane wong ki yen ra duwe kapitayan marang Gusti yen wedi kelangan rejeki wis ripalungguhan iki papan planyan iki kudu ditutup kabeh melu Semar anggene mbangun kayangan dandani budi pekerti Pandhita karya wangsit
pindha kumbang ajaping tawang tak sawang kok kene dian kencar-kencar kae padhepokane Semar Badranaya coba ngibarate gunung tak unggane ngibarate segara tak jajakane Semar ngerti apa ora karo aku yen ngerti pancen menungso peng-pengan yen ra ngerti ora sah tak obong padhepokmu dadi awu iki ana pendhita sepuh sing kepareng rawuh ana ing padhepokanku Gunung Tidar panjenenganmu ki sapa Kyai diwanuake kowe takon karo aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kandang Langit Kemul Mega dene peparapku ya kuwi Resi Dewa Kumara Resi Dewa Kumara iya pancen kepara nyata kowe sing jenenge Semar nggih aku Semar ingkang disepuhake mapan ana ning Gunung Tidar sing dikersake piye penemban Dewa Kumara ndak sawang saka kadowan pancen aku percaya kowe tansah tigen-mugen ing panembah kandel ing reh pangibadah ning yogine kae kok ana wujute sajen ana wujute sesaji kowe nyajeni bangsane lelembut kowe nyajeni bangsane demit mongko tumindak sing kaya mengkono kuwi ngiwakake panembah karo Gusti banjur nyembah lan mulyakake makhluk sing yektine ya uga titahing pangeran ngopo kok dadak nganggo sajen Gusik yen ra ngerti becike ya takon kaya ngono kuwi sajen kuwi sesaji ki tegese unjuk rasa unjuk rasane sapa ya unjuk rasane menungso karo Gusti sing gelar jagat mula sajen kae wujute ya wulu wetu pala gumandul pala kasimpar pala wija pala kapendhem lan liya-liyane peparing saka Gusti lumantar bumi ingkang murakapi marang menungso banjur diaturake karo pangeran kanthi pandonga lan pangucap duh Gusti kula ngaturaken panuwun menika nikmat ingkang paduka paringaken dumateng kula sanget sujud syukur dumateng ngarsa paduka mila kula matur nuwun sing inti sarine sajen ki tandha matur nuwune menungsa karo Gusti sing gelar jagat kenapa kok dadak nganggo wilujengan nganggo slametan men diparingi slamet men diparingi wilujeng ngapa ning agama ora dituntunke apa kuwi sing disebut bersih desa utawa sedekah bumi kok tindakake iki tata carane wong Jawa apike wong Jawa ki luwes bisa ya kuwi nyawijekake ngantarane agama kelawan budaya agamane tetep ditindakake ning budayane minangka jati dirine wong Jawa ya ora ditinggalake wong bersih desa kuwi tegese reresik ora mung tata lahir wae ning reresik nganggo tata cara batin ngopo kok dadak mbangun kayangan kowe arep ngembari karo Bathara Guru kowe arep ngendhih kamuktene Sang Hyang Jagat Girinata yen aku pengen dadi ratu kayangan wen biyen aku wis kelakon aku ora melek karo kelungguhan ora edan karo jabatan ora gumun karo pakurmatan
Mula aku mbangun kayangan kaya ngene, yektine ora wadak sing tak bangun, ning batine menungsa sing mapan ana kiwa tengene Gunung Tidar, sing ndak kanthi, sing gelem, ayo padha tumindak sing apik lan becik. Lah kudune yen ngaku dadi tetungguling para dewa, pengarepe para Durandara ing Suralaya, ngerti Semar Makarti kaya ngene iki kudune nguyung-nguyung lan nyengkuyung, ora kok malah tembunge njur kasar sugal kaya mengkono. Kowe iki dudu wong saudon saurupan, yen kowe klimpengan, kowe kluyar-kluyur ngene iki kayanganmu sing ngopeni sapa? Aku iki pendhita ora duwe papan kok kayangan-kayangan piye? Suralaya kayangane sapa? Lah Kyai Semar, nadyan kaya ngapa lan kepiye? Jagat kabeh wis nekseni lamun ta pakarti lan patrapmu ki butuhe mung arep ngilani dadane Bathara Guru. Mula kang mangkono supaya ora ncrimpeti laku lan dadi klilipe Girinata. Ripalungguhan iki becike kowe bakal ndak sampurnakake. Sistri Sulamurti sing bakal nglebur kuandamu. Mung pasrah sumarah mring Gusti ingkang Maha Murah. Nenggih Kyai Semar Badranaya, nadyan ta kondhang kalupa lamun ta Cistri Sula. Yektine gaman pepethingan ing kahyangan kagunganira Sang Hyang Jagatnata. Parandene mandhet jegreg merga daya kekuatan ingkang mijil saking tutuking Semar ingkang tansah muji dikir. Mangkono kaya ana angin lesus lir pinusus ambuncang Cistri Sulamurti. Kencaran nadangipun nama sih Oning Gunung Tidar. Kyai Semar aku Arjuna ingkang sowan oning Gunung Tidar. Wah. Sing dapuki sapa gitu. Kakang Semar aku sing sowan ning kene.
Pancen golek Werkudara ki angel. Yen joget apik suarane cilik, suarane gedhe ra iso joget. Janaka wonten dawuh Werkudara. Wah. Are gitu ki. Ngaturaken kawilujengan rawundika wonten ing tidar mriki sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Bima kaliyan Ndara Arjuna. Kyai, nadyan kaya ngapa lan kepiye saben-saben Kiai Semar kagungan panggonta lan panjangka mesti wae hanjok kelawan kautaman lan kebecikan sing dayane bisa piguna tumraping bebrayan agung. Ripalungguhan iki adiku Werkudara Janaka kelawan Nata Ndarawati mung bakal nderekake panjenenganmu anggene mbangun kayangan sing dikersake Kiai Semar kepiye apa sing bisa ndak aturake marang panjenenganmu. Ha nggih. Langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten sih katresnandika dumateng kula pun Semar nganti keraya-raya rawuh wonten ing mriki. Kahyuangan niku papan endah ingkang kebak kamulyan ugi saged dipun sebat swarga. Dene menungsa ngrasakake nikmate swarga niku ora kudu ngenteni yen wis seda, nanging swarga kuwi bisa dirasake ing donya iki merga swarga wis mapan ana awake menungsa dhewe-dhewe. Ning kala mangsane swargamu malah kok rusak kanthi pikiran, pepinginan lan uga nafsu sing kurang prayoga. Mula ndika kabeh kudu bisa mbangun swargamu dhewe ya kayangamu dhewe. Dene bisane ngrengkuh kaswargan, pikiran kudu resik, tumindak kudu becik. Sing diarani bener kuwi uga bisa dadi kleru, sing kleru bisa uga dianggep bener. Mung kari sapa sing nyawang, tegese bener kuwi ora mung siji nanging jembar tebane. Yen menungsa wis ngerti bab iki, watake ora bakal rumangsa bener dhewe lan ngluputke wong liya. Pamriye men uripe ora rumangsa suci, nanging gelem mawas diri lan ngajeni marang panemune wong liya, ora meksa karo rasane wong liya, kudu manut karo benere dhewe. Mula wong urip bebrayan niku kudu ngrumangsani lamun to menungsa niku dumadi saka kumpulane wong salah lan kumpulane wong dosa, banjur bebarengan dandani pakarti men bisa dadi wong sing pener. Dene sinau men dadi wong sing pener lan bener niku kudu weruh dununge murid lan guru. Menungsa rumangsa dadi murid yen pancen jagate peteng, mula mbutuhake pepadang saka guru sing bisa nuntun marang kautaman. Yen uripe wis rumangsa padhang, ndika ora perlu golek guru nanging meguruwa kaliyan sang guru sejati nenggih awak ndika pribadi, ati suci ndika piyambak. Aja nganti uripe menungsa nungsang jempalik niba tangi nglarani lan natoni wong liya merga olehe manut piwulange guru nganti ndika lali meguru karo awake dhewe. Mula wiwit dina niki monggo kula dherekaken sesarengan mawas diri, linambaran sabar lan trima miwiti mbangun kayangane dhewe-dhewe, mbangun swargane dhewe-dhewe. Yen ndika kabeh wis bisa ngrengkuh alam saisine dadi swarga, ing mriku ndika bisa ngraosaken jatining urip ingkang kebak kamulyan lan ugi kebak katentreman sinuwun.